Yen pancen mengkono Bapa, gamblangna pisan. Wong Sukerta cacah selawe kuwi jenenge apa wae? Iya Bathara Kala. Sumurupa. Ingkang angka sepisan kena denarani wong ontang-anting utawa bocah ontang-anting. Wong duwe anak mung siji, ora ana tunggale. Lanang wadona sinebut ontang-anting. Iya, Bapak. Kang angka loro. Ontang-anting papar tunggak wong duwe anak akeh nanging padha mati sing urip mung kari siji. Kuwi kena denarani ontang-anting tunggak aren utawa papar tunggak. Iya, Bapak. Banjur ingkang angka 3 kang sinebut kedana kedhine wong duwe anak loro lanang wadon utawa wadon lanang. Angka 4 kembang sepasang wong duwe anak loro wadon kabeh. Angka 5 uger-uger lawang wong duwe anak loro lanang kabeh. Angka 6 kembar wong duwe anak loro lair bareng sedina. Yen lanang wadon arane dampit. Wiya Sukerta Bapak. Iya. Angka 7 sendang kapit pancuran wong duwe anak 3 lanang wadon lanang. Angka 8 pancuran kapit sendang wong duwe anak 3 wadon lanang wadon. Iya Bapak. Sak banjure ingkang angka 9 ingkang sinebut gotong mayit wong duwe anak 3 lanang kabeh. Angka 10 cukit bulit wong duwe anak 3 wadon kabeh. Srimpi kuwi angka 11 sinebutake srimpi wong duwe anak 4 wadon kabeh. 12 saramba wong duwe anak 4 ya kuwi lanang kabeh. Lah dalah. Iya Bapak. Banjur kang angka 13 sinebut lumpat kidang utawa gilir kacang. Wong duwe anak 4 lanang wadon utawa wadon lanang. Angka 14 sinebut Pandhawa wong duwe anak 5 lanang kabeh. Angka 15 Pendawi wong duwe anak 5 wadon kabeh. 16 Banteng Irit Jawi wong duwe anak 5 mbarepe wadon sing lanang 4. 17 Jawi